Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat lirdaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila harat Nabi Mustafa Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila harat ya Rabbul Jamin maqam al-Ghawthil Azam Sultan al-Awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadri. Wa ila hadrati mursyidina wa rabbi rahina Maulana al-Habib Muhammad Nadfi bin Ali bin Hashim, khususan Al-Ghudab Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina wa masyayikhina Ustadzina ma'alimina walidina, khususan Syekh Darut Tauhid Ahsaniyah. Wa ila hadrati Syekh Abdul Kitab dan Bil Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr Muhammad Samarqand wa usulihim wa fu'ahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fit tarain amin. Wa ruwiya an Hatim Az-Zahid rahimahullah ta'ala. Wa ruwiya an riwayatake an Hatim sangko Hatim Az-Zahid rahimahullah ta'ala. Qala dawu sapa Hatim, salah satun idza kunna fi majlis. Salah satu utai perkara telu iku idza kunna indal malikane tinemu apa salasah fi majlisin indal majlis. Ar-rahmatu mangkodai rahmat anhum sanggo ahli majlis iku masrufatun dan anggoake. Dan anggoake. Dzikrut dunya rupane yang pertama iki nyebut dunya wadah kulan guyu wal waqi'atu lan ngrasani fin nasi ing dalam para manungsa. Wan Yahya ibn Mu'adz lan sangka Yahya bin Mu'adz Ar-Razi wala ta sapa Yahya liyakun becik ana apa hazul mukmini bagiane wong mukmin min ka sangka sira iku salah sakhisalin telung perkara litakuna terapun yen to ana sapa sira iku minal muslimin nah saking wong-wong sing padha bagus awake. Ahadu hadai sasijine salah si khisal iku annaka sunne sira iku lam tanfa lamun ora manfaat sapa sira hu ing illam tanfa lamun ora aweh manfaat sapa sira ing mukmin fala tadurra monggo aja gaya melarat sapa sira ing mukmin. Wasani ta sing kedua iku ilan tasurra lamun ora gawe bunga sapa sira ing mukmin fala monggo aja gawe susah sapa sira ing mukmin. Wasali ta sing kaping 3 iku ilan tamdah lamun ora ngalem sapa sira ing mukmin fala tadumma monggo aja nyacat sapa sira ing mukmin. Dinriwayatake saking Syekh Hatim Az-Zahir rahimahullah taala panjenengan dawuh ana perkara telu kang yen perkara telu iku ana ing siji majelis rahmate Allah den singkirake saking wong-wong kang ana ing majelis iku. Yang pertama yaitu nyebut dunya, sing loro guyu, sing ketelu ngrasani wong liya. Iki ketika kita Hatim Az-Zahid ketika ning satu majelis baik majelis ilmu atau bahkan majelis zikir atau majelis ibadah iku kan Gusti Allah maringi rahmat ning majelis-majelis sing bermanfaat iku. Tapi ketika kok ana 3 hal sing disebutkan ning kene, maka rahmat sing harusnya turun iku gak diparingke karo Gusti Allah. Apa wae? Yang pertama nyebut dunya.
dalam artian wayahe ibadah, wayahe zikir, wayahe sharing-sharing tentang ilmu agama. Tapi enek nyebut-nyebut dunya. Dalam artian nyebut dunya iki ora sekedar gawe contoh. Nek gawe contoh dalam konteks ijek bahas agama, contohnya adalah dunya, maka itu gak masalah. Tapi nek kene sing dimaksud nyebut-nyebut dunya itu wis di luar pembahasan ibadah, wis di luar pembahasan ilmu agama. Misal ning siji majelis zikir tapi isine malah pamer-pameran harta. Nah, itu sing dimaksud nyebut dunya. Maka ning majelis itu gak diparingi rahmat karena Gusti Allah. Itu nek nyebut dunya dalam artian sebagai contoh konteks pembahasan, maka itu tetap dari rahmat. Tapi nek wis di luar iku, misal iku tentang flexing-flexingan, pamer-pameran, maka ya ora berkah majelis. Dalam artian rahmat Gusti Allah ora turun. Yang kedua, guyu. Maksudnya guyu ning kene, guyu sing di luar pembahasan ya nan. Guyu sing kene hubungane karo majelis. Misal ning siji majelis kajian agama. Malah rame dhewe, guyon dhewe. Orang ngrungokno pembahasan ning majelis iku. Wah, iku ya termasuk. Terus yang ketiga, ngrasani wong liya, apa meneh ngrasan-rasan. Panggon apik tapi dienggo elek. Sing harusnya ini masjid kanggo ibadah, kanggo syiar agama Islam. Sing harusnya ning majelis-majelis ilmu kanggo ngaji, kanggo golek ilmu. Tapi kok malah dinggoni rasan-rasan. Ku ya termasuk bagian saka tempat sing gak dituruni rahmat kalih Gusti Allah. Terus diniwatake sang Yahya Ibnu Mu'adz Ar-Razi. Panjenengan dawuh, bisa sira iku aweh kemanfaatan maring wong mukmin ana ing perkara telu. Supaya sira bisa klabu golongan wong-wong muhsinin utawa wong sing bagusi awake. Nomor 1, yen sira ora aweh manfaat marang wong mukmin, supaya aja gawe mlarati wong mukmin. Iki dawuh Ibnu Yahya, dawuh Yahya Ibnu Mu'adz. Jadi awak dhewe terutama sebagai orang mukmin, sebagai umat Kanjeng Nabi, sebagai hamba Gusti Allah, iku kudu iso bermanfaat kanggo wong mukmin liya. Dalam artian sekalipun gak duwe harta. Jadi gimana? Harta untuk kekayaan itu gak semata-mata hal sing kanggo membahagiakan orang mukmin. Dhewe iso bermanfaat kanggo wong, membahagiakan wong liya selain nganggo harta, iso to depan. Ngene ana 3 pilihan atau 3 perkara sing iso awak dhewe gunakan ben awak dhewe bermanfaat kanggo wong mukmin liya. Sing pertama apa? Awak dhewe aja membahayakan orang lain. Nek kira-kira awak dhewe gak iso bermanfaat karo wong, minimal awak dhewe ora membahayakan orang lain. Nah, dengan cara awak dhewe ora membahayakan orang lain iki, iku wis termasuk bermanfaat kanggo wong liya. Ya ora kudu awak dhewe ngekeki apa ngono sing berupa harta, berupa benda, ora kudu ngono. Awak dhewe gak
marai wong liya sengsara iku wis termasuk bermanfaat. Kang pindho, yen sira ora iso bungahke wong mukmin, supaya aja nyusahake wong mukmin. Nek awak dhewe gak iso ngekei kesenengan kanggo wong mukmin, iku minimal ora nyusahno lah, aja dadi beban intine ngono. Lan kaping 3, yen sira ora ngalem-ngalem wong mukmin, aja maido marang wong mukmin. Nek kira-kira awak dhewe gak iso muji, ora iso menghargai dengan cara pujian kanggo wong liya, maka minimal awak dhewe ora ngelek-ngelek lah. Nek wong misal progresnya gak seberapa, kok nek awak dhewe kira-kira gak iso muji, gak iso ngelem, minimal aja ngenyek progresnya wong. Jadi ngono, intinya 3 iki. Ketika awak dhewe pengen bermanfaat kanggo wong, iku gak kudu dengan harta benda, melainkan dengan cara 3 hal iki insyaallah cukup. Yang pertama, yang penting ora membahayakan orang, ora mari wong sengsara. Yang kedua, ora nyusahna wong, ora dadi beban lah insyaallah. Yang ketiga, ora maido. Wa dzikran Mujahid annahu qala inna libni adama julasa'a minal malaikah wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.